Ya itu adalah ayahe Wara. Sing nabuh saron niku jan favorit kali jenengan. Waduh. Pokoke kacek sitheng nek ora Dik Lintang ora. Mula tak aturne lagune Langgam Podang Kuning. Podang Kuning. Ayo Nggih. hiburen podange Mas Tiar. Mas Tiar, Mas Tiar. Yo buka celuk Langgam dhisik. Heeh. Maka ayo Dik Lintang Podang Kuning minangkani pamundhutipun Bapak Sunari Bapak Kepala Desa. Ya yuk dados. Iso awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubang miterang gonku goleki ora krasa Tiga Madiun Ngawi. Wah ya. Ana meneh. Nyuwun gending setunggal sesideman angka kalih Sriuning angka 3 kutut manggung saking kula panitia. Wah ya. Ana meneh ana. Dumateng Lintang Kairo, Mbak Yu Lintang Kairo nyuwun gending setunggal Podang Kuning angka kalih Karangkates angka 3 lali janjine angka sekawan Kembang Rawe lan Caping Gunung saking pemerintah desa Sambirejo Bapak Sunari. Oh ya, dipinangkani permintaane Bapak Kepala Desa saka pemerintahan desa. Iya, ternyatane iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Kersane Bapak Lurah Kang Sarto panitia ngresake adiku wedok Dik Lintang Kairo supaya ikut menghibur bersih desa Sumberjo pada malam hari ini. Oh ya, dibalik pelok. Iya. Dik Lintang Kairo supaya kon ngadeg luwih dhisik. Disepoti yo mecah sepining swasana. Disepoti aja dipleroki irama seger. Oh ya. Mangga Dik Lintang Kairo katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Aja dipleroki. Ros. Cara aja ditinggal kapriben yen ketimuran bawoke dari ing jaman Sekali lagi masanya. ing sakopo iku budaya aja ditinggal kapriben yen ketimuran bawoke dari ing jaman ya sing eling ing sakopo iku budaya atur nuwun. Wilujeng dalu Dik Lintang Kairo. Nggih, wilujeng dalu ugi Mas Dalang. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah kabare sehat yo. Alhamdulillah dangu mboten kepanggih nggih Mas. Nggih, lama tidak jumpa. Kabare Dik Lintang sehat to, Dik? Alhamdulillah juga sehat. Nggih. Kamu kangen kalih kru Astabrata. Iya, nggih Mas. Aku ki kelingan Dik Lintang.
Aku ki kelingan zaman sampeyan pertama-tama ikut nyinden karo Mas Akbar biyen jek cilik banget sak benik tek ngono kae. Jan sak benek ora ketok disawang ngoten niku. Saiki saya gedhe, saiki saya dewasa. Kelas pinten, Ora? Alhamdulillah sak menika kelas tunggal SMA. Wes, kelas setunggal SMA. Nggih. Nggih, bimbinganipun rencang-rencang Astabrata. Alhamdulillah matur nembah nuwun sangat kula, Mas. Aja lali njaluk bimbingan ning aku, Nduk. Walah, mila to, Mas. Sinden tak gelem njaluk bimbingan ning aku iki biasane wah dadi no. Dadi apa? Dadi cangkem. Nggih, alhamdulillah sak menika sowan dhateng Sumberjo. Desa Sumberjo nggih, Sanan Kulon Kota Blitar. Salam-salam dhisik, Dik. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu sedaya sedanten, bapak-bapak, ibu-ibu yang cantik-cantik nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Alhamdulillah wau sonten sampun mirengaken pengajian nggih. Nggih, pengajian. Nggih. Saking Ibu Ustazah Karisma. Ibu Ajah Karisma. Alhamdulillah. Saya sangat kula mirengne, Mas. Nggih, heeh. Ndungane napa, Dik? Kagem warga Desa Sumberjo sing menika dalu sak mangke ngadani adicara bersih desa utawa nyadran. Bersih desa. Nggih, semoga kedepannya Desa Sumberjo semakin maju, semakin jaya menjadi desa yang lestari. Amin. Guyub rukun, berkah limpah roh jinawi. Alah nggih. Ngaten iki sampean iki sesuk ngono iki ya sekolah, Dik. Sekolah, Mas. Nggih. Bengi nyinden esuk sekolah. Ngaten niku napa teng sekolah ora ngantuk, Ora? Ya ngantuk turune ngisor meja ngono kuwi lho. Lah iya. Dadi wis pancen diniati ngabdi ning seni budaya dadi sinden ya, Dik. Nggih. Sing penting pendidikane aja keri. Nggih, mboten, Mas. Mas Akbar biyen yo ngono. Pripun? Bengi ndalang esuke ya to. Esuke turu. Esuke ya sekolah. Senajan ngantuk kaya ngapa ning pendidikan itu prioritas. Nggih, ilmu kuwi ora iso entek ning bondo iso entek. Ya, betul sekali nggih. Jurusan apa? SMA IPA utawa IPS? IPA. IPA. Nggih. Ilmu pengetahuan alam. Nggih. Besok rencana setelah lulus SMA apa ya kuliah, Dik? Kuliah, Mas, insyaallah nggih. Nek cita-cita sementara kuliah ning ndi? Pengene gambaran walaupun kelas 1 mesti wis punya gambaran aku kuliah ning kene. Nggih. Di mana ya, Mas? Tebak sik. Nek sinden ya mesti nebakku ning isi Solo. Isi Solo, boleh. Teng Jogja, Mas, insyaallah. Semoga nggih. Kok adoh men to Jogja, Solo enek kok Jogja. Lah pengene teng mriko. Oh iya. Oh iya. Ning TikTok kowe jarimu anu. Napa? Gandeng jalan Yogyo. Ora apa-apa, cah eneme ora apa-apa. Ora apa-apa. Biarkan netizen berkata apa, sing penting terus mengabdi di seni dan budaya. Nggih, amin amin. Tetap menguri-nguri budaya Jawa nggih, Mas. Pacaran nggak apa-apa, sing penting pacaran yang positif. Wah, begitu ya? Nggih. Kayak Mas Akbar iki pacarannya sangat positif. Wah, positif ya. Biyen nek saiki ora pacaran. Saiki. Ora. Fokus ya, Mas ya. Fokus. Ayo, Dek, guyon karo nembang. Iki permintaane Bapak Lurah aku kepengin. Oh nggih, diucapkan sugeng dalu kagem Bapak Lurah ingkang pundi? Bapak Lurah. Oh nggih, sugeng dalu Bapak. Oh ala wau sampun pinanggih kula teng wingking lho, Mas. Anggen no. Tapi dereng disangoni lho, Mas. Wah, ya engko. Kabeh wis disembadani disumbutke. Nggih. Iki pilihan permintaan saka Bapak Lurah. Ning sampean bawa sik ya. Nggih. Ana podang kuning, ana karangkates, lali janjine kembang rawe apa caping gunung. Monggo dipilih sik. Ayo sing mbok bawani sik apa? Apa? Podang kuning mawon? Podang kuning boleh. Heeh, dibawani. Nggih, khusus kagem Bapak Lurah nggih, Bapak. Kersane mboten ngantuk lho nggih. Podang kuning bawani yen ora kleru Asmarandana. Asmarandana, nggih. Yuk. Nadian wujud temong peksi
tumrap ati. Tapi aku juga setuju dek nek besok kuliahmu ning isi Jogja aja ning isi Solo. Pripun Kang Mas? Ayo ning isi Jogja wae aja ning isi Solo. Oh nggih, amin. Nek ning isi Solo iku dipangan karo luwak-luwak. Wah. Kalau luwak-luwak iki. Aku iso ngomong ngene iki mergo Masmu Akbar iki biyen yo mantan luwak. Cakep banget. Guyu aja. Lanjut. Sainggan kula golek isi podang jenar. Golek isi podang jenar. Jenar niku napa, Dik? Kuning. Jenar niku kuning niku basa Kuning. Kawi. Nek wilis ki apa? Werna apa? Napa? Hijau Wilis sanes? ya, wilis ijo kuwi basa Oke. Kawi, basa. Kawi. Nek ijo kuwi wilis, nek kuning kuwi jenar. Jenar. Diwarai. Lah ijo karo kuning. Hah? Ijo karo kuning. Wilis jenar. Iya. Terus Iba bunga hing atiku nyanding bisa dadi tombo Asmarandana podang kuning sampun katur. Wau bidal mriki kalih sinten Dik Lintang? kalih ayah kalian ibu. Oh, ayah kalian. Nggih. Sok nek wis rada gedhe kuliah sok ben ora ngrepotke bapak ibu ki budal dhewe. Oh, kok sendiri? Ya sendiri, maksudnya belajar mandiri. Wah, nggih. Apa diterne salah satu penabuhku ya kena. Mergo salah satu penabuhku ki ada yang memfavoritkan Dik Lintang Kairo. Wah, sinten? Sinten Mas, sinten? Yaitu adalah ayahe Wara. Wah. Sing nabuh saron niku jan favorit kali jenengan. Waduh. Pokoke kacek sitheng nek Dik Lintang ora. Mula tak aturne lagune langgam podang Kuning. podang kuning. Ayo Nggih. hiburen podange Mas Weh, Tiar. Mas Tiar, Mas Tiar. Yo buka celuk langgam dhisik. Heeh. Maka ayo Dik Lintang podang kuning minangkani pamundhitipun Bapak Sunari Bapak Kepala Desa. Ya yuk dados. Iso awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggoleki sing anak sayang mubang miterang kon goleki ora krasa iso awan nganti bengi Iman yen nganti liya kang nyayang Kleyang tak sawang mincak ing ngepang Kekancangan terindik saka ngadoan sarwi ngoceh dewe ngalih pencokan Bila kai tak suwon
Andutut ati Nara manda atiku tansaya dotra Kasranani sentikatku tepero Wah, luar biasa. Dik Lintang. Nggih. Mbok menawi karenan ing penggalih Bapak Kepala Desa katuran minggah wonten ing pepanggungan. Ah, nggih, Boten Bapak. kita nggih sepatah dua patah kata. Sepatah dua patah. Komentar bagaimana pagelaran wayang kulit pada malam hari ini, ngono. Nggih, monggo katuran minggah datang pepanggungan Bapak Lurah. Bapak Kepala Desa. Pak nggih. Sunari, semoga wawan pangandikan mumpung niki diabadikan lewat live streaming Bapak. Nggih, monggo. Kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Bapak ngaturaken sepatah dua patah kata nyuwun dawuhipun. Duduk, monggo. Nggih, sugeng dalu Bapak Kepala Desa. Nggih sugeng dalu. Nggih. Nduk Lintang. Nggih. Niki kalih sinten? Kula? Ayah Ibu. Nggih, kalih Bapak. Teng pundi Ayah Ibu? Dalu? Mboten mlebet. Ayah Ibu. Ayah Ibu datang wingking Oh, gitu. Bapak. Nggih. Wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih, sugeng dalu. Nah, pripun nyuwun dawuh, nyuwun sepatah dua patah kata. Kados pundi komentaripun pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Nggih, kesan Monggo. dan pesannya Nggih, Bapak. nyuwun ngapunten. Nggih, terkait kalian pagelaran wayang kulit Ki Dalang Akbar apa Akbar Syah Alam. Saalam Nggih. kalian Nduk Lintang Kairo. Dan Nggih. kampun memangnya banyak niki kehendak masyarakat termasuk kaum ibu Oh, ngaten nggih, nggih. pengen koyok nopo toh daripada namung liwat nopo kuwi jenenge HP, YouTube YouTube, nopo? YouTube, YouTube, nggih. YouTube. kan penasaran Penasaran daripada penasaran ditekake. das kula sewanteng jenengan kali Alhamdulillah. Nduk Kairo kan Nggih, ngoten matur awale ngoten sembah niku nuwun, Bapak. dados kawula sama perintah desa namung nuruti kehendake utamane kaum ibu. Lah kinten-kinten cocok napa boten, Pak? Nggih. Yo, piye to? Mau jenenge tundang rene ora cocok nggih. Yo Tahun kudu ngarep cocok. dalange mboten ganti, setuju napa boten? Bangga setuju. Nah, setuju. Suara Bangga rakyat, setuju. suara Tuhan, Pak. Iya. Nggih. Bangga Nek setuju. tahun ngarep wayangan dalange kok mboten kula, nek celorot ijo kan kulon kula mboten melu-melu. Oh, siap. Siap. Wong Tak- mikul suket Mas nggih. Tak jori abang. Neng mesti menang abang lek. Ah iya, nggih, nggih, nggih. Nggih, nyuwun ngapunten. Nggih, wonten Niki dawuh malih. niki wau pesan saking Bapak Sutoyo. Oh, nggih. Nggih. Niku wonten nggih putun cantumne pengen gending napa niku jenenge Blitar Malang. Blitar Malang napa niku? Berarti Karangkates. Oh. Wah. Kanton nyebut Karangkates lho, Pak. Karangkates. Aku lek mikir tak relani jariku tak wolak-walik. Nyun kampun, panjen kula nunggu kalih seni niku pan kula demen. Nggih, Ning nggih. sayange kula wegah belajar. Oh, nggih, nggih. Tapi seneng. Nggih. Seneng, nggih. Seneng Seneng, gelem nggih, Pak. nanggap niku pun jos. Nggih. Senenge kliwat mau bendak taun nggih nanggap. Nggih, lakoni kok Bapak. Lagune Blitar Malang. Nggih, Blitar apa Malang. Itu Karangkates. Nggih. Walah, lele aduh. Nggih. Bisa, Dik. Nggih. Oke, di sini dulu ya Bapak, kalih ngancani Dik Siap, Lintang. nggih, nggih. Oh Nggih, niku Dik mungkin Lintang. bare niki kula nggih tak nyanyi nggih. Oh siap. Wah, nggih. Oh, Siap. saged napa mboten niki panjake? Napa-napa? Lagu gendinge meneng. Apa kok? Meneng yo rasa ditabuh kok, Pak. Monggo, Dik Kairo, monggo di Karangkates. Karangkates. Nggih, monggo Karangkates. Langgam ya. Dilanggamnya dulu.
Mangga. Mangke joget nggih Bapak nggih. Oh joget. Mangke siap. Kendangane gonggo mino, tayub tulung aku. Oke, nggih ayo. Yuk, mangga. Karang Kates dados di Lintang Kairu bersama Astra Pratama. Yuk. Kinclong banyu ning gugah kenangan saben liwat tumuju ing asperwetan Jogete Mas. terus tumetes atiku teratapan longgah cecer sona halos sering manik koran lawas pinongko dadi kasure catur netra
kados pundi, Bapak? Iki tasik setunggal pundutan. Napa niku? Sisi deman. Oh, nggih sesi deman. Sesideman. Dikancani. Nggih, monggo. Ya ampun, matur sembah nuwun sanget, Bapak. Sampun repot-repot, matur suwun. Niki. Mbak Renjel sesi deman ya. Nggih, sisi Ya, jumeneng ngancani di lintang. Monggo, Mbak Renjel. Nggih. Nggih, gerakan nggih. Sampun, Bapak. Nggih, matur sembah nuwun sanget nggih, Bapak. Lancar rezekinipun, nggih. Matur sembah nuwun nggih Bapak nggih. Ngatos-ngatos nggih Bapak. Ngatos-ngatos, Bapak. Anu Mbak Renjel, Nggih, ngancani di Mas lintang Akbar. ngaturaken nuwun nggih menika langgam sesideman. Langgam sesideman. Menika nggih made in Blitar, karya Made in besar Blitar. Ki Haji Sukuron Suwondo. Nggih, lenggahipun Nggih. nggih teng sanan kulon mriki. Ya, sesideman langsung buka celuk mawon. Nah, Buka celuk nggih langsung gini Nggih, gini. langsung. Ya, coba kaya ngapa? Mangga di lintang bersama Mbak Renjel. Ya. Yuk. Luweh becik patenono timbang pepisahan renyangkan suwestra pari wangi semudono marang kula putra Liwat kincanging alismu tata andor handlandang rasaning atiku senadyan wasling serayo swaku aku isih mampu ngeladeni solamu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung ketugon dirimu jiwa ragaku kok ora kehormatan makro hubungan pinjo. Ugi menika wonten pamundutan kagem tamba lungkrah saking tim Wirawiri menika ngersakaken setunggal selendang biru angka kalih Gambang Suling nggih dipun pinangkani. Yuk dilanjut monggo. urip ana kutha gedhe kowe tak tukane masai sini kowe apa wae senatian sesideman mesti kasabaran. Ayo Renja, Adesta Astra Brata Astra Brata.
Dek Lintang dan Mbak Ranger. Nggih.